Ngono kuwi ping 5. Ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok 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 dok. Dok dok. Kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok-dok omong kae. Ngomong. Nah. Carane nyekel jempol lho, Pak. Hah? Iki lek anek lengkae ning kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh, mulai pengalaman iso-iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Oke, siap-siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak. Iso ya suluk. Saged to, Pak. Wah, njajal ya apa. Ndodok riyen, Pak. Heeh no. Dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhine pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing buta kemelun boleh. Isine kang gara-gara lho, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang kara-kara. Isine kang gara-gara. Ora penonton, tepuk tangan untuk Niken Salidri. Bumi langit gonjang ganjing. Para bukang kang pratala. Lindu ping pitu sahari. Angap kang jalan iki. Pati ambantusi Serna laro. Wis apa malih, Pak? Katrajang kang Goro-goro. Awakmu tek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to, ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, niku kan sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Dah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja, Pak Gondo Supono alias Degleng ngono. Nggih. Nah, iya omong. Petruk omong karo Gareng. Pundi niki Petruk? Heh? Petruk Gareng Bagong. Kudu. Iki menduan iki gedang goreng kaya. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya. Bagong. Gong. Ana apa, Reng? Nah, iya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah, ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak. Ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gede, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg aku. Sing tukang ngadeg nih Bu Gesi lho. Ngadegne lho, Pak. Ngedegne cempala, kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo. Terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing alus-alus riyen. Niki kersane